dalang sejati dipakno samudra kidul dipakno samudra kidul iya gara-gara pingarep ngormati jebeduling Punakawan Semang Bagong Saraga Semawana Besut ingkang suka parisuka orek-orek montore mabur montor mabur gedhe lodane aja menek sing gedhe tur sing gedhe yeah.
Brene ana. Oh, sik ta, Pak. Ora kulo nandi. Ono babakan sing banyune aku, nggih, Pak. Ah, kon wong golek gojeng banyune aku. Lapoyoan. Mak wingi nyambel. Lombok iki lho dikapeno. Nyambel opo nyambel ale. Wah, gak iso ngempet Pak, metune pancet tali ngene kuwi ya apa? Banyu ya akeh. Kono, pas kono banyune babakane iki wis main suket ae. Lho arek celoro aja. Suket ya resina, tapi ambu gak kena dicolong. Ono aku brono Pak, aku tak nembang dhewe. Ono kaya tembangan. Nung. Kicir ini lagunya. Lagu-lagunya Tuhan dari Jakarta. Saya menyanyi ya Tuhan, memang sengaja untuk menghibur hati anduka. Burung dara, burung pada hati. Terbang cepat ya Tuhan, tiada tara. Apabila kita ya Tuhan suka menyanyi, katakanlah sehat ya Tuhan, hati gembira. Apa namanya? Burung meliris ya sayang dari jauh timur. Kalaulah saya sebut namanya, jangan menangis di tempat tidur. Dulu kita, sekarang benih. Kalau benih ya Tuhan, mana rupanya? Dulu cinta, sekarang benci. Kalau benci, apa sebabnya? Lho, sawung garing. Wayange kuno yo. Ya Cah, Sing digawe ya saka kayune jati. Nek peno eling ya sambang ngono. Aja gawe buah mangga, enak rasanya. Si Tuhan paling pertama. Siapa saja ya Tuhan, rajin bekerja, pasti jadi warga berbunga. Untukku beset anakmu Bagong. Semono gosoro gondo bengi iki aku barek awakmu kepethuk dulur Kalimati kene. Kalebu wewengkon Kecamatan Tarik Sidoarjo. Ing ati cara sedekah bumi ya sedekah bumi. Bumine diwilujengi den slameti bebarengan, muga-muga tansah manggih rahayu sak lami-lami. Uga ora lali ngaweruhi para sesepuh kang bubak dusun Kalimati nganti tinemeng reja ngene mok anak Gong besut barek cara gondo iya mok nggih Mak. Oke Bapak Semar saya cara gondo kambil sawit ya ning wanci sedekah bumi ya sedekah bumi iku desa Kalimati ini nggih muga-muga niat kang ikhlas
semono kanggone dulur-dulur iki ayo dipepuji lan ditunggu muga-muga tinebireng balak lan sengkalane cepatno rejekine tansah rineksa seger lan warasane Allahumma amin. Ya mula sepisan iki atur syukur marang Gusti Kang Maha Agung kaping pindho uga ngawruhi para sesepuh utawa para leluhur kang mbubak dusun utawa desa Kalimati kene iki nganti dinemeng raja anane wong saiki mergo jasa-jasane sing sepuh-sepuh bengen ngono. Mula syariah agama yo tetep dilakoni kanthi tekun, adat yo ora ditinggalno. Mula nukil dawuh saka madzhab Syafi'i al adatu muhakamah tegese senajan to adat uga bagian saka hukum syariah. Mula kumpul-kumpul sing berkahi tumuju marang keapian iku wis den dawuhna kelan panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh wal jamaatu rahmat wal barakatuh tepung kumpul iku nggawa rahmat sebaliknya orang berpisah adalah sebuah siksa ngono. Bisa awake juga caos hormat dumateng Bapak Kepala Desa Kalimati tarik kalbu wongkon Sidoarjo kene ngono. Penyanyi Bapak Krisna Mulya wis nyata iki di bawah komandonya atau kepemimpinannya Desa Kalimati menuai yaiku cemerlang di pembangunan kang wis tumata. Apa emang wis ketok nak mamula ndyono balik desa kok pendopone megawe kaya ngono. Iki perkecualian wis pesat temenan mula sijine pendopone uga fasilitas musala ana ruang perkantorane dalem uga tinata kanthi becik lan tumata ngono. Iki uga klebu pertaniane kang wis maju banget Kalimati kene. Segi pertanian mestine ya apa dulur-dulur tanine pinter oleh padha yaiku misaya opahe utawa ngramut wulu wetune nganti bisa yaiku panen kang sak ambra-ambra turah blawah kena kengingoni sak anak keluarga kabeh. Amin. Subur makmur kemaripah karto tentrem Torajo. Iki salah satu lagi yang perlu digarisbawahi. Semono pinaringan rahmat wujud pembangunan kang pesat uga pertanian kang subur iki kabeh mang ya kagawa saka kekompakan. Nah, kabeh mang kagawa saka karukunan. Mula manunggaling sebuah elemen di Desa Kalimati kene mujudna Kalimati dadi tumata Kalimati yaiku semakin cemerlang di bawah kepemimpinan panjenengane Bapak Krisna Mulya ngono. Mula panjenengane iki ngasta sak periode lan uga panjenengane mboten kesupen ke depan tahun 2026 nyuwun pangestu insyaallah panjenengane menika berangkat lagi ngono. Ya wis semua semoga sehat selalu buat Bapak Krisna Mulya dan seluruh jajaran perangkat Desa Kalimati. Amin. Ya yo diaturi dhisik kanggo pambukane ngatur. Oke. Nyuruh nong ya klasikane dhisik sing ngrambak bring tumpuk-tumpuk ana pumpung wadah rawon rawon dibumboni tintuk tawon Kang Semi
Mana sing kerang seme? Dodo di sing kerang seme. Ning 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 nong. Ayo, ayo yuk. Ular kambange ditretekno dicaos liyane Bapak Krisna Mulya dan seluruh jajarannya. Ya, ya Kang Mas Cipto. Ya. Dan kawan-kawan. Loh, iya. Ular kambang semangga. Ya, tretekno dhisik. Ya pernah kali. Wah, kaya poli ya modelnya. Sugeng rawuh ugi dumateng Bapak ingkang saking Kecamatan Tarik, Bapak Musbika yang dari Polsek Tarik ugi saking Koramil Tarik. Ugi ngaturaken sugeng rawuh kula wau Bapak Kayan menika ingkang saking yang anggota dewan menika Partai Gerindra. Ya, sugeng rawuh lan sugeng rawuhipun. Ya ning dilanjut. Ya.
Yo. Ije Mas. Ireng-ireng kok di sogoi. Ireng sayang setitik kok gak tau dikumbah piro regane sopo sayang setitik kok turun ireng-ireng Mas ireng-ireng sing merah Oke, mang pendok ular kampung mudune ireng-ireng Abah Suwito ingkang saking Sumberjo, Sumberwaru Beringin Anom Gresik. Oleh pelaris Pak sore nang tanggal 24 Agustus Sumberjo, Sumberwaru Beringin Anom sedekah bumi. Panjere wis kok aku ngira-ngira ana kanca sindeng makmum dulu karo kanca pandapun karo rekton iku sing penting manjing seduluran tapi dhuwit karo dulur kuwi abot duit lambe arek lah ngono maksudnya ki ngira-ngira sindeng sing ndek omah lambe podoan kok gak etok-etokno besut iki plorot rek diplorot sarunge oh moji menung cici cinemo persiapan dulu pernapasan dada dibusungkan mata terpejam dulu akan bersuara itu supaya plong alon-alon dhisik ngalor dulu sapa sing esuk petenge seneng mancur metune mbok gak kena timpet blas iku jenenge desentri alias men wadah maren jare mbah biyen panganan ono pupuse jambuk kluthuk 2 menit waras betul-betul panas pisan alias anyang-anyangen gak lanang gak wedok nek anyang-anyangen iku wis aduh sana panas sebukilan jare mbah biyen nek anyang-anyangen alah sepele cancang jempol aku ambek merang 2 menit waras wis nduk iki sing Gresik Sambang Sidoarjo sing Sidoarjo Sambang Gresik saiki Sambang Gresik dhisik lagune banyak Gresik itu kulinernya akeh banget. Ada krawu, pudak, ono apa? mercon. Ono nek Sidoarjo, ono terasi jembrek, ono kupang, lontong cecek. Lontong cecek lho ya, lontong cecek. Bisa ditawarkan silang dong. Nggih. Sing Lamongan ono Sekaburanan iso diincipi wong Sidoarjo. Nggih. Semono lontong kupang iso diincipi wong Lamongan. Gresik ya ono pudak bisa dijajakan di Sidoarjo, sebaliknya sing produk Sidoarjo iso dijajakan di Gresik. Ya kena Sambang Gresik dhisik lagu anyar kawenane dhewe. Ya Kabeh Suwito ya kali bareng nomor kaya daftar parti. Masih 20 tahun memang itu benar. Kita
Oke, mengko ana dalang milenial nak Aldo sing saka Yanti Tarik Uga. Sing saka Keret Krembung nak Danes. Putra panjenengane Ki Johan Susilo. Ya. Nggih nyambangi Pak D kok kene. Oh iya, mana Danes iki mana Danes iki Pak. Dalang gantengnya Jawa Timuran iki. Memuji ya dong. Siapa dulu? Sing enom sithik. Sing enom dhisik. Ayo nduk. Kula Baswita ning mumpun ngerti kok. Sindene mriku 3. Monggonane nggo kono. Ya. Sing ngendang lak resek. Kok wayahe wis iku lho. Lah iya. Oke. Sun miwiti tembang puji. Ya. Ya. Oh. Fokus aku kate lari. Kate nglentir jare. Wayahe horeg jare. Lah iya. Gresik soke. Gresik soke. Sidoarjo soke. Sidoarjo soke. Tambahi budaya. Budaya tradisi. Langsung dadi jas gandes kotos-kotos. Prawargane pendak taun ramono ya pelan-pelan prawargane pendak taun syukuran sedekah bumi. Sidoarjo gak ngresik gak Lamongan duwe adat sedekah bumi. Pangruan kok Sidoarjo wingi Aldo duwe 18 iki Aldo. Lah iya. Pringgo Jati ra mundur 20. Pak Johan 33. Dalang Kiki Penggilan. Oh, iki lak Lamongan cepane kono. Tondo syukur mring Gusti Kang Maha Suci. Kok sik dragune kok gak enak. Kok nembir, barang nek nembir iku Lah iya. mongkok semende sing nggon titik lho. Kudu bundel dia. Tondo syukur mring Gusti Kang Maha Suci. Aku nek ngurus tandake mesti cepet iso. Cepet iso apane? Wong dipeliri iya kok. Lah iya. Perkara ndak iso gak perkara anu cengkoke, Lagi. mergo Wedine iku lho. Soale nek kumat iku kaya wong Amin, awas kok. lah iya. Tondo syukur mring Gusti Kang. Tondo syukur mring Gusti Kang Maha Suci. Ya wis, karepmu sing penting kok tibone padha. Nggih. Ayo ndelok kuliner Gresik rek. Idarce rek, ayo rek.
nyeburi dhewe ku mang apa ku mang? Mumbluk apa nih? Ya nyebur-nyebur apa mau? Bikangi. Masyaallah. Bikang iku dadan sing nyebruk. Nyebruk meluwek. Oke. Terus mari ngono. Meluwek. Nah, apem. Apem niku mumbluk. Oh, sing mumbluk kok cetak. Aku tau krungu ngulur kanggo kidul ku lho, Mbak. Dadan sing glebung mari kuwi jerone dikeki kacang ijo karo gula temblok abang terus mari ditupane digoreng. Wow. Ontol kambing. Ontong kambing. Ontong Kambing. masa sih ana kok jajan kok ontong kambing. Wonten. Ono ta? Wonten. Eja niku. Tapi gak ngerti wong kene ngarani apa. Beda-beda. Beda-beda. Si. Nggih. Sing penting ya ontong ya. Ontong mana? Ontong kambing. Cerek. Mari mangan bikang tek 5. Mang meneh apa mentek 8. Nggih. Di situ terus diseruput kopi. Diseruput kopi. Ya cek beber mripate. Ya, ono. Ayo. Diseruput kopi nih, bebek pripate. Ngombluk. Enak be. Wis tibane wong ngawakno. Oh, niki derek pancene dekne ku duwe kios. Nggih. Iki bekat jajan kiri tenggene pasar Tonggo. Nggih. Jajane werna-werna. Werna-werna. Monggelan mamlo kono tahu campur sedep nek gak tahu campur. Lamongan. Kono kupang lontong maknyus nek gak kupang lontong Sidoarjo. Sidoarjo. Kono onde-onde pun nek gak onde-onde. Mojokerto. Kono srebek ombo-ombo sak lepek-lepek nek gak srebek. Mbak Wito. Dawar. Dawar. Nggih. Oh, foto-foto srebek gak kaya sing gosong enak. Riko sing gosong. Ya iya lho rek. Sing gosong kenikmatane. Nggih. Kulo rek. Tentang mari mangan srebek simo diseruput kopine. Kopine nas gitu lho panas lho gitu. Kendal. Pemane sing ngudek wetange areke rambut Pirang. Bo. rambut jagung. Bo. Rambut jagung. Rambut jagung. Diseruput kopine. Diseruput kopine sebebek pripate. Terima kasih. Nggih. Kembali dulu. Niki wonten panyuwunan, Pak. Apa? Kangen bojo. Oh, kangen bojo. Nggih. Niki mau ket sore ya ana request engko kangen bojone tetep dipinangkani. Mula gak ya antri. Nggih. Yang dari Siwalan Kerto Surabaya. Oh, jauh dari Surabaya.
ngersaken caping gunung jenggleng matur nuwun Pak Dalang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Kula Pak Sauri Siwankerto Surabaya. Caping gunung jenggleng. Sing kangen apa, Mang? Kangen bojo saking Bapak sinten? Ini coba Abah Dewi beramah-tamah kelaman sedulur yang berada di lokasi juga yang memantau lewat streaming. Ya. Ugi saka Nak Daneswara putra panjenenganing sedulurku Iwan Susilo iki request gelang alit sewang-sewangan Pak Bobo. Kula wau kalih mangsulaken gantungane keprak kagungan jenengan sing kari teng daleme Bapak Profesor Zainuddin Mojosari. Oh iya. Gantungan kopiah kari kotake ayahmu. Ya, dipinangane dulu. Ya, Nak. Itu 2 bertiga. Caping gunung cengkleng dulu. Untuk mudune iso nang kangen bodho, gelang alit sepang-sepangan nanti bertiga di sebelah sini juga nggak apa-apa ya. Sung dalu dumateng kadang kula sedaya ya. Oke, berdiri ya, Nduk? Oh, bertiga. Selim Pak Selim ya aku panggil.